Dulur, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar Anda, sedulur? Semoga kabar baik juga banyak rezeki, dimudahkan segala urusannya, juga keberkahan, dan yang tidak lupa lagi, yang sangat penting kesehatan ya, masih menyertai Anda semua ya, sehingga masih dapat bisa bertatap muka, konten kembali bersama Bang Wiryo, itu bergunung, itu berkampung dari pelosok Trenggalek Selatan, Jawa Timur. Saat ini, sedulurku ya, Pak D ada di kampung halaman yang ada di Desa Ngerdani, Kecamatan Donggo Trenggalek. Sedulurku. Jadi saat ini kurang lebih jam setengah 5 sore ya. Barusan hujan deras pol ya di kawasan Donggo Trenggalek. Tadi banjir pol-polan, lur ya. Pak D tidak sempat review karena hujan deras juga sibuk karena ya karena di pegunungan ini kadang enak resek-resek sing nasang, jadi tidak iso golek konten video. Ceritanya ngaten sedulurku ya. Jadi dalam video ini sengaja Pak D mau mereview setelah hujan deras di kampung seperti apa dan bagaimana lek hujan deras di kampung gunung sing papane gumuk-gumuk lekat-lekit daerah perbukitan itu bagaimana ya. Tapi kira rada peteng lur ya karena ya dan iki arep budane teko neh. Di edisi hari Kamis di tanggal 15 di bulan Mei tahun 2025 ya. Sakroso lur ya, jebule wis ning pertengahan ning bulan Mei. Nah, ikuti terus konten ini sampai selesai. Di sini Pak D mengajak panjenengan untuk menelusuri kampung setelah hujan deras. Ya oleh hujan deras ning gunung ini lur ya, kayak guntur-gunturan. Seperti ini. Nah, jadi di sini sifatnya sharing saja ya. Nah, Anda bisa menyimak mungkin yang lama nggak pulang kampung, yang lagi kangen, lagi penasaran kampungnya lek udan deres kaya apa, ning kampung gunung kuwi lek bar udan kaya rasane ya piye, apa meneh sing duwe wong tuwa sing suwe ora disambangi, suwe ora dikunjungi iki lek udan deres iki wong tuaku piye lah. Ikuti terus kontennya Pak D Wiryo sampai selesai ya. Nah, dalam konten sederhana ini semoga Anda bisa menambah wawasan tentang motivasi dan inspirasi di kampung pelosok. Nah, seperti ini lur ya. Yos jembrek kabeh ceritane. Kiarep keliling ning tritis-tritisane wong ning gamping-gampingan iki sarep udan neh. Muga-muga aja udan. Banjir ya mbok, aku mau kejenggreng ning keser ngono mbok. Kejenggreng ning keser ning Tanjung. Brek udane. Petenge lur, ngene iki jam setengah 5 wis. Kayak ning surup-surupan. Jadi kita lihat suasana kampung ya. Di kampung Pak D. Iki biasane sing rawan longsor iki ning kene iki ning gone Mbah Jaikem. Lur. Biasane iki oke. Gunturan ta. Sebabe gampangnya dhuwur yo. Guntur tenan. Lah omahmu yo guntur, Mbah. Jabang kae. Satu ini barang lulu. Nyumber jebule. Oh, ya. Berani.
jengkem lur guntur. Ya. Wis kemukaman seluman selamat. Ya. Nah, kita berjalan lagi ya, menelusuri rumah-rumah yang lain. Guntur-guntur kabeh. Soalnya gampangnya dhuwur-dhuwur lho. Kita ke rumahnya Mbah Warno ya, yang dekat musola. Apakah aman, apakah enggak, apakah ada lungsuran? Coba kita ke sana. Lah dibedo guntur kabeh ya. Iya. Lah iki ya ning guntur. Aku manis rumahku ya keruak, Kang. Iya. Iya. Mari banyu gedhi ki ya. Domong. Sini kono nemen, Mbah. Nemen. Lek motor ra iso. Aku mah cethuk emang ning ndi ya? Ning Karang Tengah. Aku mungkin ndandani sepeda, Kang. Lah kere pecah to, tak ge mlaku ki kudu ulinge. Iya ning Karang Tengah, Kang nggih. Pinter kono pedae ndak iso apa. Peda ra iso. Tumpahe ndak iso apa. Ini menane. Mari jaya setting yang meneli masak jam anu wong tok. Kambil limbah jahe kamu gini ya. Ya. Wong emang ning omah kok meneng apa turu san? Guntur neh. Munggah ya? Iya. Ndelok Mbah, ndelok gunturan. Nah ini rumahnya mbahnya lur ya. Suwung, iki omah suwung. Omah suwung. Nih. Ning omah wis angin. Iya. Nek tapit. Iya, teman gunture lur. Jalan ya sempan. Nah, iki ya longsor lur. Gila motor gede ora iso liwat. Nah, guntur nih. Gratis rame. Loh gunturannya tampak dari depan. Nah, di pegunungan itu tadi Pak D sempat bilang banyak lungsuran ya ini. Akeh tenanan.
Tadi lungsuran yang agak parah dari yang melaku-melaku. Kunirmu kok ya akeh Mbok De. Heeh. Aku tuku daerah ono. Heeh. Ya lek rada apik-apik ya arep 2000. Ya ora apa-apa 50 sak. Aku rene kedinginane ra sido. Ya lek apik gede-gede aku wani 2000 kunir iki sekilo. Ning lek ya rada elek ya tak kurangi kono 200. Lek kunci 2.500. Kilo kencur 15 Deh. Lek jahe yo lek biasa campur yo 10.000. Tapi lek apik mulus yo wani muncul aku. Heeh, lek duwe ra mesti kok ning gunung duwe. Kunir murah ono. Heeh. Aku nomah indi pirang kilo no kok. Mare arep tak goleni mbuh udan nggih leteh. Kelas samur kok beber Mbah Yasinan. Kok nggih udan ya. Oke. Mbah Pi mah yo guntur arep ndelok Mbah Pi. Nemen malah berat ya. Nah, kita berjalan lagi lur ya. Tadi sempat bincang-bincang sama Mbah No, Mbah Ja. Wis jeneng ning kampung ngono ki lur, iki mbek golek dagangan kunir nggih jam. Nah, masih durasi 12 menit ya. Di konten kita masih panjang. Ngubungi kampung, yes, kurang lebih 20 menit lur. Jadi walaupun konten sederhana, ya melihat suasana kampung tidak apa-apa ya. Sepenting kabeh seneng bersyukur ngoten seritane. Iki dalam lawas tapi ndak ke rambut omahe dodol ning kampung iki ceritane. Yo omahe Kang Kabul, alhamdulillah aman. Lawan iki. Nah, jadi nisan. Nah, apa yuk? Apa Mbah? Saroma. Apa guntur? Sing ndi lho? Kandang iki. Ndak ngerti aku engko di review kok. Iki ceritane ning gone Mbah Pi. Guntur. Engko tak fotone tak duduhne Ebi engko ganti garap neh iki sesuk. Setahun-tahun mbuh teko 2029 kok. Pak Ebi lek isih peduli. Watune belum sakmene ndah. Tak kaya horeg. Ning bener mae Pak Saimin yo nemen. Lek pickup ora iso sepeda karo sing iso. Ki kayune ning ngesor sambuh. Sing ndi? Kayune. Ya, indah ki tenan kae. Tumbal ning kono. Metu kene nduk engko liwate. Ning gone men sek mau temen to, Pak?
Ya luwih lah samene yu. Oh, tapi ra yang emper yo memang. Ndak. Kan nggone Mbah Jai mungkin dalah kan. Anak kedua titik kan. Heeh. Kan nduk sampean, Bang. Ngaji, Pak. Ah, udan-udan. Heeh, udan-udan Iya, gurune. Libur. Libur. Sarana-sarana. Piye-piye ora. Oh sing ngaji. Itu ya budal langsung Iki bapakmu mau mangkat pisan. Piye jam piro? Jam 2 kurang. Jam 2 kurang emang. Terus bapakane yo ora. ngono. Lah budal, malah nguni. Nah, Terus kayak mama imbian ya gelis gede. Gelis gede. Mut ki gelis gede lho, terus Jawa yo kok. panggah kaya cilikane mut pokoke satusan. Wis ora. Iso. Apa nih Reneng? Arep golek obat ya. Obat apa? Obat mumet wong kakung yo munyeng nek. An keteraan watuk pilek nek. Dikae. Mbah Pi. Apa bar udanan? Ora Mbah Sikem Mbah Sikem. Pindo. Pak Pi Pindo ale watuk pilek. Iki ki jamu sambiloto lho, Mbah. Sambil apa? Pahit iki. Sak ujung ngene krasa. Langgaran yo di jam. Biar pambruk neh. Ya kuwi wis bahaya, darurat. Ya iso, Mak. Bluk.